Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu hadrotin nabil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasohbihi al-muntaha wa, wa, al wa ila hadrati Allah. Stewo guru guru ngaji wa ila hadrati Allah. Stewo jamaah ingkang dere pengawasan iki mugi-mugi

kalau wingi sampun bab takwa sak menika nggih menika bab adabul muta'alim bismillahirrahmanirrahim adabul muta'alimi utawi iki ku mertelake tata kramane wong kang mulang dadi tata kramane terus guru niku guru napa kemawon nggih guru agama guru ngaji guru umum niku termasuk muta'alim iku Al muallimu utawi wong kang mulang iku dalilun wong kang iku dalilul tilmidi wong kang nuduhake murid ilama maring perkara yakunu kang ana bihi apa bihi kelawan ma apa kamaluhu sampurnane murid minal ulumi saking pira-pira ilmu wal ma'arifi lan pira-pira kawruan datus guru niku yang nudohake utawa yang memberitahu utawa yang ngajari murite, marang murid marang kautaman marang kaapian. Fayustaratu, fayustaratu mongko den syaratake datus iki den syaratake wa ayakunain e ento ono apa guru iku min dunil awon sophy wong kang duweni sifat al mahsusati kang den puji terus guru niku kedah duweni sifat yang terpuji Guru mau nopo mawon guru ngaji guru menapa guru umum nggih guru mulang-mulang ngeten niku kedah momoni sifat yang terpuji niki nopo bab bangsa-bangsa atine iki kan napa tasawuf bangsa atine Li anna li annar ru khatil miti krana sak temene jiwane murid iku dhaifatun apas binisbatin kelawan nisbate ila ruhihi maring maring jiwane mualim Terus guru niku kenapa harus punya sifat terpuji karena murid niku kan hati ini tasih lemah, jadi harus ditopang dengan guru yang mempunyai sifat arif dan bijaksana niku. Faidat tasofa, faidat tasofa mongko persifatan sopo almu taalimu sopo almu wong kang mulang. Di kelawan pira-pira sifat. Di Ausyafin kelawan sipira-pira sifat al-kamil kang sampurna, kana mongko ana apa sapa tilmidu murid iku al kang oleh petunjuk. Kazalika Sangking iku kazalika kaya mangkono-mangkono persipatane kang sampurno. Keranten menopo, lek ini guru ini niku punya sifat arif dan bijaksana. Niku murite tinggi, bakal ngenut, niku bakal diturut kalih murite. Fa'in lah Buddha, mongko ora kena ora, jadi harus memiliki wajib. Mongko ora kena ora, mongko ora kena ora, ora kena ora ayakuna eh yen to ana sapa mualim sapa sapa guru iku takian wong kang takwa Jadi guru niku kedah takwa takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala kemarin sampun diperunterangake kebab takwa iku mutazdian mutazdian tur kang anduweni sifat andap asor Jadi guru niku kedah andueni sifat andap asor <tuh> la lajinal janibi tur kang lunak ra napa kang lunak tur kang ramah iku ditamilal kulubi supaya condong apa pira-pira ati ilahihi maring murid ilahihi maring guru fatastafidu mongko nuli-nuli oleh manfaati sop apa Moleh manfaat ngilmu opo ati niku mau minhu sangking mau alim dan terus tiang guru niku lekne mempunyai takwa dan mempunyai sifat andap asor lan ramah niku napa murid niku niku seneng jadi murid niku bakal ngenut niku soale guru niku kan napa menyampaikan ilmu terus tiang niku menyampaikan ilmu nekne mboten duweni sifat ngoten niku jadi muride niku mboten saged nyantol sebab ilmu niku kan termasuk suci nggih ilmu niku suci soal ilmu so niku suci soal e Imam Al-Ghazali niku sampun ngendika afdhalut turuq ilaullah nggih pinangka taklimul mutaalim dadi saapi apike nyedhek dalan ana ing Allah Subhanahu wa taala, ana ing ngarsane Allah taala inggih menika dalan golek ilmu, dalan ngin, teniki, dalan ngaji ngenteni iki. Niki insyaallah napa kalih Allah niku pasti diridoni niki. Wa ayyakuna. Wa ayyakuna kaya ing yen to ana sapa guru iku khaliman wong kang sabar nah, niku kudu guru niku kedah sabar wa tur tenang tur tekun tenang atine tur tekun liqad li liq padabihi li supaya anut diikuti lakune Sopo maalim sapa guru kedah tenang sabar niku wa sapa guru iku dar darohmatin wong kang duweni welas asih, terus guru niku gedhang duweni welas asih dumateng murid sing dumateng sapa kemawon. Kados kemarin niku takwan niku disebutaken cirine wong takwan niku kudu biasane kudu kon eling kalih mati. Kudu kon eling bahwa napa dia niku bahwa kita niku nantinya akan mati. Dan yang kedua ciri ini wong takwa niku zina yang duruna ila nasfi aini rohmah jadi nyawang sopoe niku harus dengan pandangan kasih sayang buatan angsal sinis buatan angsal istilahnya buatan angsal pandangan-pandangan suudon niku buatan angsal niku wa wa ya kunna durrahmatin li alaihim litan uma litan uma supaya agung litan uma supaya agung apa rog batuhum demene murid vima ing dalem barang yulkihi kang nekake sapa guru ing ma ilaahihi maring murid supaya muridene niku seneng Lainnya guru niku punya sifat andap asor, welas asih, dumateng, sami, makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyang, wa an, wa sohamu, wa sohahum, lan ing nasihati sopomo mu ing murid, wa yu lan, muruki, totokromo sopo, guru ing murid, fayah sunu, maung konuli bagus opo tak diduhum pen opo tak diduhum penin pendidkane murid Allahyakuna ing yto Merdi Merdi sapa guru ing murid minal maani sangking kira-kira makna ma maing barang tak suruh kang kurang ngan hu sangking ma it rakahum opo ira gawe pira-pira kep kepahamane pemikirane murid. Dados dados guru niku mboten saged mboten pareng napa bedak-bedakne antaraning murid niki kalih murid liyane. Jadi, kok murid iki sing pinter di napa diistimewakake niku mboten pareng harus memandang muridnya niku harus dengan pandangan yang sama. niku niku niki, niki gedik, gedik ngaji napa ngaji ati nggih ngaji bareng mesalek enten kirang langkunge enten kurang lintune nggih ngaji bareng lek ngaji niku penting Soalnya napa ati niku lek tiap seminggu besan mboten diweki pengajian niku nyunyu biasanya nyelothi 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 atos niku napa Mungkin nggih hati ini niku mboten saged nrimo mboten saged pemasukan sing sae, mboten saged hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan nggih dikit-dikit rakyat tanggur gratul nggih ngaji bareng mudah-mudahan mungkin saged istiqomah dan mudah-mudahan membawa manfaat dumateng kula lan panjenengan akhir Akhirul kalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. うて<セ> <laughs> <laughs>